mojo temanten Putri kang wis miyos kakanthi Rama lan Ibu panjenengan Bapak Winarno Mardiyanto sarjana ekonomi sekarang Ibu Murtiningsih prasasat ana tejang Wimawa Prabasara Cahya tuhu menika tejane sepunang siang mojo temanten putri Kusumane Ayu Diah Dila Erna Noviana pantesing busana tan probeda membo busananing Sang Prameswari Nata tinon saking Mandrawa abya rema biar pating calorot pindha kadikilata sesiring amuncang kangenan genero rumaksana membat-membat marga liminggange warih melewatana semunu semunara gilar-gilar lamun ing kadulu bebasan kadi kencana binabar sunaring netra gamar kangenan lumering sari kasembuh endah busana akarya jineng para ingkang samya bumiyak kagem junduk mentul tinerete sesate wembaning mantu manggal krana nuklir winangun netra lindri kaya sekara tunjung mudhun pamidangan ronderat juruk masta gendewa denta mangkono sirang mojo temanten putri kang wis pradat lenggane kang tinuju lenggah wonten gambar Prabasiyasa sinanding patah sejudis kembaran kang samya samta Mbah ulun kapurba risang pamurban engrat Asri ranggane anu ning kae anu ning ese kae teretane balumbang beneng on sekar jinengbangan napai sari-sari kaya taman arga suka rungyaning putri mantili Semonggo Bapak Sugi kadheraken Dimas Ardi dalah Dimas Muhammad Ahmad boyong sekara Dimonco Warno ya kayu Prabu Dewandari Jondari sudah malih Bapak Sugi kadheraken Dimas Ardi dalah Dimas Muhammad Ahmad
boyong sekarang Dimong Suwarno ya kayu klebu Dewa Daru Jayadaru kedang Mas Teguh Sindi Kinareyo lobipun temanten Sarimpit mangono Kang Us boyong sekarang Dimong Suwarno lere kangge sarana penganti temanten Sarimpit jauh panggih wontenipun pahargyan panggihani kanggan menika para tamu kadung Sumawara Putri ingkang tansah